jano Aku udah bayar sih. kuning Iya, harus diwakilin. Nek, berapa? Nek, gila. lemah amben wae weton Nek, sih, gunung Mari, kita. Sepak bola. Paditan sarwi panas muga-muga rasa hujan ini kono-kono mesake sing para mirsani lho karo triman karo keluargipun panas hujan panas hujan aling-aling capek gunung Misoa capek gunung layang mas mane mas najar wadon sarta lanang leno mane banyu Ini Jawa 300 3 perak.